jenengan ki ndi to? Oh, ket mau kehormatan kok ngene lho. Kehormatan kok dikerayuk. Kehormatan kok. Budhe, kehormatan kok dilewek. Lah iya. Lewek. Kok menjaga kehormatan kok angger bar kok kene mampir pasar sapi Mbak Romo. Kayak golek ekstrakurikuler. Tipun kagem Mbak Irawati. Saya mau tamasya berkeliling-keliling kota, hendak melihat-lihat keramaian Jakarta. Saya panggil Nalika dari pasar bermuda, bisa tolong tangan saya. Saya duduk di sini sambil mengangkat kaki, melihat dengan asik Ke kanan dan ke kiri, lihat desa menari, kereta tak berhenti, becak, jalan hati-hati. saprene nggonku ngenteni janji. Hop. Tani hati, dondong, jret. Iki kesenian apa? Walah. Kendali Mbak Irawati. Sugeng dalu Akang. Sehat kabarnya ya Alhamdulillah, ampun. Suwe banget ra kepethuk. Ya. Napa? Maaf. Saya tahu nek Kenapa? aku dinek nyum jenengan aku mari lho, Mbak. Loh, mari piye to lah sing kumat apane? Kok nek nyium jenengan, kok nek ngantek Sukimin metu, kuwi bahaya. Metu apane? Wah, iki ra duwe to. Kok ora duwe piye Iki to? entrane nganu gendong tenggok isine entik. Apa? Kita wedok ora duwe nganu. Ra duwe dedek ngono. Kuwi iki kodhok mangan kupat. Apa? Dhuwure wedok, ngisore jengat. Tak. Wirane iki lho. Oh, wirane jenget. Lah sing dhuwur jenget ora. Mang terapi, Mbak. Wis ra iso. Kok dadak diterapi. Ya nek ndak suro ya fungsi, Mbak. Kok fungsine kudu Jamasan pusaka iki lho Oh, maksudnya. disepuhke. Tak kira nek terus nggo sajen. Sehat, Bude. Alhamdulillah pengastinipun sehat, sepenting sehat. Nggih. Niki rada susut, 4 kilo ya ora apa-apa. Lah tekne napa? Miskram, bar miskram. Oh, bar miskram to. Soal iki rahimku rentan to, Mbak, kan ana miyume to. Dadi Oh lah, kuwi nggih kan miskram dikiret. Lah Bu Bedan ki sing ngiret ora resik. Lah terus? Gek sikile bayine keri ku lho. iki ngono abrakku dhewe. Kak, keri siji apa keri kabeh? Mbet ala kuwi tak kira sikil bayi. Sikil kok ora ana kukune, ana brijine. Sikil bayi kok diwu-diwu lho. Sikil bayi kok merenges. Dalam. Dik, yo lagi diatur ke apa? Mbak Irawati. Nek enten Dik, Mbak Irawati alusan lho panjenengane karo aku gradakan brangasan ra apa-apa. Kali Oh, Mbak ngaten. Irawati niku kedah alusan. Ayo umpan papan kok. Oh, papan. nggih. Nggih. Nembang, Mbak. Lho lah iya. Nggih no. Nembang napa wae wonten pamundutan. Nggih. Ninggal katresnan wau. Lho lah nggih. Gegere putih kok men lah. Gegere putih banget. Oh ya nengger ketok dandan wedok anggere wong wedok ayo ya kaya ngono to men kowe iki. Jan. Kok resik nek beda karo tekku ya. Titekmu kok ngapa? Kono kuwi anu kok cinta Indonesia dadi sak kulite ya dibatik ngono kuwi. Batiane apa? Kuwi tilas bubul, Mbak. Batiane ya putih. Kuwi kadas. Ninggal katresnan Mbak Irawati. Nggih. Langsung apa bawa? Bawa dong. Bawa dong sih. Ya Sak menika mapanipun wonten Temanggung, Mbak. Nggih, wonten Temanggung. Peneripun pundi Mbak Irawati? Selo Pampang. Selo Mriko. Pampang. Tembara. Nggih, Oh. dari rumah saya ke sini masih 1 jam. Oh nggih rakit tebih nggih. Iya. Tebih. Wonten kang nderekaken? Dalam Wonten kang nderekaken? onten. Oh nggih syukur. Soale kula dhewe ya iso nyopir nek jarak jauh trimo golek sopir. Oh, ngoten. Ya kok nek ger kalungku sing ilang nek ngantek kehormatanku dilenggo tuwang ning dalan gitu sing kula jaga niku to. Kehormatan jenengan ki ndi to? Oh, ket mau Kehormatan. kehormatan kok ngene lho. Kehormatan kok dikerayuk. Kehormatan kok. Bude. Nun. Kehormatan kok dilewek. Lah iya. Lewek. Kok menjaga kehormatan kok angger bar kok kene kok mampir pasar sapi Mbak Romo. Kayak golek ekstrakurikuler.
Golek anu ya. Ekstra, Mbak, Oh, tambah. pijet. Niatku pijet ning kono ya mbuh nek niatku pijet. Aku nek karo wong lanang kudu tak niati sedekah kok nek kono perkono-kono arep bertindak nista ya kan sing salah kono. Ya tapi jenengan nek dinestani gelem ora? ya dokoh to, Mbak. Ngono lho, malah mapan. Dawanipun Mbak Irawati. Derek panjenengan wong ayu. Nggih. Manut, Mbak. Mari ngono. Pakor mawon Mas Bayu, Mas Ayu. Mas Ayu. Ya. Mas Ayu Gupita. Angger dilem bagus. Alah. Saku. Terus ikete sesak terus. Ah. Lah nggih, angger diarem bagus kok ora kok berdemes ya. Sing wedok terus salting nyekel HP. Ya. Sing gender iki angger dilem bagus. Kacamatane rong ngembun. Mangga Bu Irawati. Nggih. Iki piye larep mulai Sinden kok lewat kae to. Jan. Oh alah. Mangga Bu Irawati. Nggih. Mingkar mingkurengan Aja tiga dulu. Iki munggah neng Semarang lho. Dari Semarang nggih. Munggah Bandungan wis dhuwur Bandungan. Semarang ya. Angkur Semarangan. Akarono karenan marati Hati Mbak. Nggih. Bukaan 8 akean sik. Selamat. Selamat. Aja tiru-tiru lho, Lek. Jali Sarah. Aja kembangane kalau menjinge muntir malah kok. Lah iya wong wedok kok ndek kala menjing lho. Kok kalau menjinge pindah cengel kok. Iki jenenge Nick Apple. Alah, kuwi sing dijenengke teleh ya kuwi. Telah ki nggo pitik. Tembolok. Wong wedok suarane gedhi. Tembolok. Nah. Kuwi jalu ya. Kok Jaluk jaluk ten kene. Dhisik mangan woh kuldi iki lho. Sinoba sino karata mrekereta pakaratining ngelmu luhur. Ponine Mbak Irawati ki apik. Aku melu-melu ngono mas kok tarangan pitik. Berarti apik dienggo kunur Nek sinomku ki apik kok. Lah nggih kok asal Jenengan kok apik. ora duwe.
Aku nyoba kok sampean ki dadi rapatet malah nggo omah tinggi kok, Mbak. Oh, dadine sinome jenengan iku mapane mboten teng mriku. Mboten ten mriki. Teng ngandhap. Ten ngandhap. Kula wedok fertil kok subur banget kok. Oh, ngaten. Sinome ora ning kono. Teng pundi? Ning dodo kok. Simbar. Kok jenenge beda-beda. Sinom, simbar, godek, terus kumis, Bringos, Bringos. jenggot. Terus nek ning kene apa, Kak? Simbar. Nek ning udel. Nek ning udel kuwi ya kuwi baby simbar. Kok ana baby simbar barang. baby cumi. Apa iki mau baby Kok anarkis aku tak amar. Mas aku lamar wong rusuh-rusuh aku ra gelem aku. Karo sapiye lho? Wegah aku rupa nyun sewu ya Mas nyun sewu lah aku jujur. Sing Jaipong pengen diambung neh jare. Jujur ya Mas nyun sewu. Ketoke aku ki lho rupaku elek. Ning nyun sewu nek kon ngomong-ngomong jorok ngono ki ora tekan rasaku. Lah iki jenengan Padha-padha le ngomong mbok ngomong sing becik kok ngomong sing jorok. Nek nindakke Nek nindakake mah ra apa-apa. Dadi malaikat le nyateti genah catetane ngono lho. Dadi ora samar-samar. jenengan tekan kono karep nendi? Arep ngopo? Ayah, aku pengen dibuahi. Lah galo ngejak neng jero kan lho. Golek engkon kok, Mas. Mas, ora itu melumpat kok ngono kuwi. Carane istrimu adalah sawah ladangmu. Lho, nek nggon agama istrimu adalah sawah ladangmu. Meh tok perlakukan karo Ayo kayak dipacul Lah, kono. meh karo turu, karo ngadeg, karo lungguh, karo mlumah mengkur monggo. Ning mergo menungsa kudu nganggo adab manusia men anake ndek sopan santun unggah-ungguh, duwe rasa pekewuh, rasa wedi. Kok malah dijak mlumpat pager, aku ra ya seneng. Alah. Lah lek sing mbok kandhake kuwi nek aturane dienggo wong lenang bebojoan karo wong wedok. Lah nek wong wedoke model kaya kowe ngono ki ra ya mesake sing lenang. Lah kok wedok spek Banaspati yo. Bude. Rene Thomas. Pripun Mbak Era? Dadi wong wedok niku mbok sing rada jual mahal ngono lho. Lah, iki kelirune jenengan. Lah piye? Ora mudeng agama. Lah piye Nek ta? sing lanang pasif, sunahe wong wedok ki sing aktif. Lah kowe ki apa bojone sah? Lho aku tuku kok, tak bayar. Tak bayar kok. Wedone Lah kowe iya kok. aku yo tak cucukke wis bayar oke. Tulima ya nek buruh ya sedina. Bar pitu lima kok ora dikapak-kapake, gur dienggo ngabar kanginan. Tuas aku nyewa hotel ora dikapak-kapake. Hotel Semarang. Rene Mas. Wis gak diterus kene bawah. Aduh. Kapok. Ngeleh tibake. Tibake ngele lho jebok tahu bakso. Alah. Kangeto mrapne tanah Jawa. Agama aji Gula ayah wis teko. Lah. Kula mboten badhe ganggu, kenyan kedah profesional. Nggih. Perkara kok aku nek kedaknya ki mung memberikan dorongan moral tok. Ya Allah mesra banget Oh ya. iya, mesra banget. Ayah karo bapak iso mesra itu banget. ayah bapak, ayah bunda. Oh iya. Pak ayah ora bapak Iki- gundul iki merocot ayah, tok. iki ayah, iki Aku bundas. aku Mimi. Mimi. Mimisen. Monggo Mbak Erot. Mbak Erot sapa? Mbak Erawati. Kok Mbak Erot? Mbak Erot, Mbak Erot. Wong edan. Iya. Ayo, saking pundi Mas? Saking dene, nggih. Saking ajeng napa wingking? Bika buka celuk apa ing kendang? Oh.
jenengane Mbah Uti ki anane ya anane Ming Mangestoni to. Nggih, jenenge Mbah ki nggo tambah kok. Aku mung jurung donga nggo sliramu, men karirmu sak karonen sansaya meningkat. Amin. Nek kaya aku rak kene iki gur golek sedulur to, no. Oke. Ayu wis tau ayu, sugih ya tau sugih, tau laris. Kabeh dalang-dalang pengen ngayunke aku. Aku saiki golek apa? Aku golek tentreme ati. Apa jenenge ngendikane Mbah Uti iki lho, ayu ya tau ayu, sakjeke uripe ayu ora tau. Nek ya gur ngono. Ayu lho digoleki ra ono. Iya. Walah. Kok dadak siya. Pripun Mas? Nah, wis karo le mekinge genah gelem kuwi. Lah iki ngene iki. Lah saklop. Lah tekon ngene iki. Lah tekon ngene iki, Mbak kowe ndek Twitter ra ya ora duwe, aku ora nggo Twitter. Duwene apa? Duwene apa? Kula duwene micet. Wong edan lho. Ora oleh. Aja lali pamelengku. Sing numpak ndara bae sing para mantri. Tak nggon joget ki mah ngelumpuk susuku. Kowe dadak dibenekke ngene. Susu kok malah arisan ya. Jenengan dibenekke ora? Mboten sah. Mboten. Men healing. Nek aja nyepelekke karo ngene Mbak Mimin ro ndek jenengan lho. Lah piye? Apa ngene Mbak Mimin lho. Kok iso? Ngene Mbak Mimin iso dipeme, nggonmu kok iso dipeme susune.
Iki sak diperes bareng. Oh, kuwi ndekmu nek gatel rak dikukur. Heeh. Ndek Mbak Mimin ki nek gatel dicopot diketek ngene lho. Metune coro, ayam. Kolo jengking. Kolo jengking. Ketonggen. Lembut. Kelabang. Nggih. Makasih Mbak Erawati. Nggih, menika sampun, Mbak Nggih. Sangi. Piai kok wutuh ya lah jan. Lah wuto ora ya uyuh ora kelong apa-apane. Lah ya jan. Jenengan nggih. Layak jan apa? Ayu ngoten lho, sempurna ngoten lho. Oh. Aku pemangki sesuk arep botok kok primen rada. Bodok melanding apa bodok Tarik tari? benang ngono lho kene ku men rada. Benang senar. Ngono tok atur lho. Kok jatah iki aku ya gumun lho. Iki ki kulit apa jarek kok wirone akeh. Aku sing tak godono Dria kok pri tak tidak untuk merawat diriku sendiri ya. Lah terus bangga apa? Godono Dria. Walah, iya. Oh, iya. Sambung sinden. Sambung Mbak. Sinten? Ana Mbak Anggi karo Mbak Niken. Oh iya. Mbak Anggi karo Mbak Niken. Mbak Anggi karo Mbak Niken silinder ayo. Silinder. Iya, putrek dan sakit kepala tak tong putrek nak tong tanggapan saja putrek ada obatnya nonton kita semua. Apabila Budrek nonton Bekti 2. Dijamin putrek. Amin. San saya butrek.